Monggo Pak, pun rapi. Dahar. Selamat makan. Selamat menikmati hidangan. Betul kowe bener kandamu cah ayu sok goyang guyu ora liya mung sliramu rino wengi dadi impenku wani sumpah apa njalukmu cah ayu sok goyang guyu gantung gantung hah teko to lariya opo marindu sedina rasane seminggu ning awak marake guru numpak dokar mlaku ning kulon wong sabar mesti kelakon wong sabar mesti waduh bapak alamat do biyong anakmu kaya wong gemblung kapan dika paring pitulung iwak cucut nyemplung ning karung kebacut alias kadung ngentekke sawah ngentekke kampung bocor yo goyang guyu ora liya mung sliramu rino wengi dadi impenku wani sumpah apa njalukmu cah ayu jok goyang guyu petong tong atong tak inteng intang inteng rasane wong lagi gendrong pilih baca apa pilih burung yen burung tak trimo gantung Bapak Ibu dipersilahkan untuk menikmati hidangan nggih Pak Bu nggih ala kadarnya nggih kalau di Jawa nggih karo kontaki kok ala kadarnya wis hebat. Hebat nggih. Ya mungkin kalau di Jakarta kan beda. Ada gitu bakso juga. Kayak yo nek tengkleng lho. Masa ada tengklengnya juga? Sebelah kono nek tengkleng. Kayak dudu tengklengnya. Apa?
Ono iku ana warung kok ya. Rumangsaku kok nggih mbok bilih budayanipun benten Bapak Ibu nggih. Namung atur panuwun saking panjenengan ingkang mengkugati. Nggih keluarga ageng Ibu Mariati raos bombong-biraning manah. Jroning manahipun raos bingah sanget nampi keluarga ingkang tebih saking Jakarta Utara. Apa ki nek jenenge jodoh makane didongake muga-muga rumah tanggane Mbak Novita karo Mas Slamet ki Selamat tenan. nggih bejo donya bejo akhirat. Selamat tenan ya. Lah Mas. iya, berbahagia, sakinah mawaddah warahmah. Pokoknya jangan sampai berpisah. Nggih no welinge mung kuwi, wong omah ki sing penting rukun. Napa meneh Mas Slamet ki bakale wong bangun rumah tangga ki lak netepi sunahing Kanjeng Nabi. Reh tegese kudu jejodohan, nek wis jejodohan Mas Slamet bakale buka dalan loro. Nggih. Tak Tapi aku budoi. yakin kok sesuk ki Mas Slamet ki bakal selamat terus. Lah jenenge wis slamet kok ya nggih. Siji dalane rezeki, loro dalane barokahing Gusti. Tak kira nek Dalan apa? mbuh. Dalan sapi. Aja nak tindak langgame. Malaria. Malaria apa malarindu sedina rasane sewindu ning awak ada. Tempat dokar mlaku ning wulan wong sabar mesti kelakon wong sabar mesti kelakon. Waduh bapak ala waduh biyung anakmu kaya wong gemblung kapan dika paring pitulung iwak cucut nyemplung ning karung kebacut alias kadung ngentekke sawah ngentekke kampung. Mbak Putri, matur sembah nuwun kadang-kadang Heni Astuti Musik Indonesia